Dadi ngene lur. Sing diarani suhu. Wis ketoke gur siji. Diarani suhu kuwi nek wis nampa gajian. Tapi nek durung iso nampa gajian, engko nek diwalik ditakoni piye? Lho. Diwas edukasi rono rene, edukasi piye carane. Nah, pleketis ditekoni, "Lah kowe wis monet urung?" Ngono piye jawabmu? Lho. Ayo piye? Nah, dadi sing diarani suwi kuwi pertama wis monet, sing kedua wis gajian. Ngono kuwi. Ning nek urung gajian, urung monet. Urung iso diarani suhu. Ngono kuwi ya, oke?